Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah arisan keluarga Trah Eyang Wirya Soekarto Pengging ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah siang menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng wonten dalemipun Pak Desar Juni dalam rangka sareng-sareng silaturahmi arisan keluarga. Alhamdulillah wonten ing siang menika kula panjenengan sekeluarga tansah pinaringan sehat bagas waras, ayem tentrem wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun selawat salam tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, saat menika kula panjenengan sareng-sareng memasuki tahun baru enggal, warsa enggal, tahun Hijriyah 1157 Hijriyah, tahun baru Islam. Kanthi pangajab mugi-mugi wonten ing warsa enggal menika keluarga kula panjenengan sedaya khususipun keluarga Trah Eyang Wirya Soekarto tansah pinaringan iman ingkang kuat, pinaringan rezeki ingkang halalan thayyibah barokah, pinaringan keturunan putra putri ingkang sholih sholihah, saged nerusaken perjuangan para leluhur kita sedaya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, wulan Muharram istilahipun menami tiyang Jawi ngemastani sasi Sura. Sura niku janjane Asyura niku tembung 10. Dados sasi Sura, wulan Sura niku Asyura niku artine sedasa. Pramila wonten ing wulan Asyura menika kathah pinten-pinten keistimewaan lan kathah amalan-amalan sunah ingkang kula panjenengan biasa nindakaken. Lah menika. Tapi nggih kasa wangsulipun di samping ada keyakinan Gusti Allah menika paring pitulungan dumateng cerita-cerita sejarah dumateng para nabinipun, wiwit Nabi Adam kepanggih kalih Ibu Hawa, Nabi Musa pikantuk wahyu, Nabi Yusuf medal saking iwak paus iwak hiu, Nabi Yunus, terus sinten melih nggih Nabi Yusuf diangkat dadi menteri napa-napa nika, Perdana Menteri. Nabi Ibrahim saged medal saking geni yang membara sedanten kalau wau dilalah bertepatan di bulan Muharram. Lah itu pertanda bila wulan Muharram menika wulan ingkang kathah keberkahanipun. Tapi koso wangsulipun sebagian sederek kita menika wulan Muharram niku wulan ingkang wingit, ingkang angger nganti mboten wanti mantu menika. Ya sebab pun kenging kala unine wong Pengging. Nah dadi sapa sing jika banyu Pengging aja mantu ing bulan Sura utawa pasaran Paing apa Wage. Niku pun dados kala uni kula panjenengan akhiripun ngantos turun temurun angger tiyang Pengging arep paing-paing do mboten wantun gadah damel. Lah mergane do wayahe makarya, wayahe dodol kena mantu ora enek sing ngewangi. Lah pramila kula panjenengan monggo meluruskan niat, kita anggap wulan Muharram menika wulan ingkang sae kangge ngamal ngibadah ingkang wujudipun napa kemawon. Sebab menika termasuk bulan-bulan mulia. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi dadosna manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.